Satu lagu. Monggo Om Narna merapat olahraga. Ayo ayo kendil kendil. Om Sunarna. Among Risma pripun Pak? Kang bisa nambani. Among Risma kang bisa nambani. Soale serampang tutuk sarung karo Sing ketoke iki tipene Pak Yono ketoke sing sak gerdu. Ketok ya ngono kok, Dik. Ning Dik wingi karo tukang kerupuk ya ngono kuwi, Dik. Padake karo tukang kerupuk lho. Ayo. Yo
Niki wau Pak Bos sinten iki paring asma? Menika panjenenganipun Mas Wiono. Oh Mas Wiono. Matur sembah nuwun. Ngejak foto lho Pak niku wau Pak. Mbah Hadi badhe ngersakaken napa Mbah Langgang Bos wis kasat luntur Dik. Napa mawon. Wis kasepaya. Nggih Mas Wiono nderekaken nggih mugi Iya, tindakipun wilujeng dumugi ing dalem. Amin. Amin ya robbal Nyuwun foto alamin. lho Pak mau niku Pak. Iya to. Ah. Tukang fotone sik sibuk. Aja sumelawan. Sampun. Ada Mas Bro yang di sini juga. Yuk, lali janjine ternyata cowok. Monggo darat dulu. Tak kiol-kiol, kendil-kendil. Niki keluarga besar mboten wonten sing beksa niki mboten wonten sing krencangi. Monggo rencangi Mas. Monggo Mas Bro juga bunda-bunda Pak Bos semuanya Mas Anton Mas Anton. Mas Anton monggo. Nah, iki Mas Anton mau ya wis nyanyi siji kok Dik iki monggo Dik. Ya, ya. Janjane kowe nang Ayo.
mriki. Masih lanjut, uangnya masih banyak. Lah yo kok dilanjut Izin lagune saja. apa maneh napa niki mawon? Niki Oh niki mawon. nggih. Ya monggo monggo. Janjane kowe dengen. Satu lagi. Pemainnya apa jane ra duwe anu to? Dek, Dek, Tenten-tenten. ada Pak Bos Ponimen. Pak Bos Ponimen pripun? Niki pripun?
Pak RW mawon. Oh, Pak RW. Mboten anudana teng kula to. Ya sabar engko ya suwan dhewe to ya. Monggo. Nah, monggo. Jalan papisan. Yo, kangen ati diantar gesek mangga. Wilujeng sonten Mbak Hari Masutimin lan sanepun. Paguyubanku ora ana sing jumeneng tak tutup. Nah, ya bar. Aku lah ya sedih to nak ngene iki. Sekalian ngaten Mas MC. Pripun? Niki pengukuhan pengalian ketua PKBS. Mangke dipun lanjutaken kalian Lek Srianto. Oh, Lek Srianto sing lajengaken. Generasi penerus sing tua yang pengen leren lah. Sing tua pengen leren. Ya. Ki ben kompak paguyuban Sidomulyo merapat semuanya. Yo, Sidomulyo. Ya. Heeh. Ayo
bojone datang. Aduh mosok sih. Ayo. Aku tetap kowe bali Iya karepku. rasa kangen ora bisa mari mung sira kangen so ngambani Kenapa? Dia kenapa? Ah, kenapa dia? Panggilan. Yud, Yudi, kon mangkat neng ngono ki lho, kon turu neng ngono rel spor jarene. Oh, bener niku. Mengko iki kan pamundutan Pripun? kangen ati saka Lek Srianto. Lek Srianto nggih. Terus mau nek ora Sri salah Huning, ki Sri saking Huning, Pak terus Des. Sri Handayani. Aja samarang lang bagus tresnaku kira bakal ayu adudu nora suwe fitri bali bisa sumande ono ing sisihmu. Iki wes Mas. Alah sithik-sithik sing penting didumi ra apa-apa. Aduh, mangga Pak Bos Warsito. Sri Uning Mustika Tunggal Aku tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya Susah saja ana putranti Sri Uning Mustika Tunggal Neta adange pribadi Wiratmaya putranira yo lawe adipati tunggal Sri Uning putrane ati Monggo monggo. mangsa pati nalikane Asoy. kapupa ing Yalaga Yuk. kanteng lawan najo Dari mana Mas? Hai dulu Mas Oh Sukoharjo, Makmur. Mas Sukoharjo Makmur. Ah. Oke. Ya. Ini kanca-kanca dari Sukoharjo. Ya. ketresnane Wiratmaya Bintang pisih Roro Sri senajan kasarira Sukoharjo, Sukoharjo. Pak Bos Warsito. Bersama
cantik dari Sukarjo lagune apa Lagune ki? napa, Mas? Anoman apa? Nggak bareng lho. Nggak bareng lho ya. Nggak bareng iki. Iya. Aku wedi lho ya. Iya. Nggak boleh. Ceritane ah mangga. Ketresnane wirat moyo. Terima kasih Sukarjo Apa? Makmur. Iya, Mas. Regina Rahayu, campur rasa Indonesia. Serah foto production. Alkalin Audio Sound System. Yo ya yo, yo ya yo. Sapa sing ngerake danang dipate. Lalak-lalak ngawe-awe. Takku karo atiku yen to nyawa esem lan guyumu sayange anak ulur kowe pawan kembang desa apa bisa keturutan ngomong putra urip bebarengan aku kedangan bingongi mung tansah kelingan kedangan tawar ibarate kodhok kayu lintang gentung gentak gentung ngono lho Biasanya tuh ketak gantung terus telotok ngono ke Pak De. Sar ya sabar to ya. Sabar to ya. tak rewangi pati gene karepe luluh atine aku ora bakal rapi mung sliramu Pripun? kenyataan teni Gini Rahayu.
Iya. Ternyata nganggo HE loh Mas. Ya iya Ternyata pakai dong. HE. Oh Ya. ya. Tak rewangi pati geni kalian karepnya ngulung atine aku ora bakal rapi mong siramu nyata enteni Ya. Alhamdulillah. Pak Baswan Dua lagu Sito. nggih Pak Nggih matur sembah nuwun. Apa ki? Apa to ki? Ya sekarang nalan gajah. Yuk teater kita cocok. Monggo monggo. Aku kan setya satu Ayo. Mugi lestari Terus aku lek ngene iki njaluk HE-ne karo sapa? Mbah Lurah. Njaluk HE-ne kali Mbah Lurah apa karo sapa? Niki ditalangi riyen apa pripun niki? Utang sik. Utang sik mawon nggih. Ya ra engko awake dhewe sowan-rono dhewe ya Di. Wis dilunasi ya, Mas. Lah ya alhamdulillah. Aku ya wis tak jimuk dek kapan kae masalah ya. Oh, sampean go bayar mindring ya, Mas. Iya kuwi. Heeh, yo Bunda monggo. Berkahe Zo. Ada Pak D. Pak D mboten beksa niki. Tidak joget dulu. Coba ditawarin joget, Mas. Oh iya, mungkin nanti punya lagu. Dih. Oh iya. Aku kan setya satu nganti saiki
Ini langsung 2 lagu nanti di Apa? Ojo Lamis kali Sri Minggat. Sri minggat teng pundi? Yo Oji nggih. DP-nya Matur dulu. nuwun. Alhamdulillah berkah barokah Pak Bos nggih. Paring asma sinten iki Pak Bos sinten iki? Abdul Iki Somad. rontek. Oh, nggih. Iki urung teh. Oh iya, enggak langsung Nyekar dibabaske ki Mbak. Lamis. Nyekar ki Mbak. Oh nggih. Oh nggih, siap. Mugiantuk berkah